Soalnya Tom bisa nyeneng nau nih. Lambene nek kipas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Andi Prabowo. Malam ini seperti biasa masih di tempat Mr. Tommy, dan malam ini ada tamu istimewa biduan dari Jawa Timur kita. Ada Arlinda Putri. Arlinda Putri. Lagi ngapain, Yung? Ayo. Kok mau video barang kok? Lo abadikan, Yung. Jadi ini adalah Mbok Suti, ibu dari Gus Tommy alias Tomblok. Yung, Mbok Suti ini kalau besok apa sarapan ini ah? Besok bakul, Mbok? Bakul. Bakul godong jati, godong gedang. Jadi ciri khas dengan Mbok Suti ki nasi pecel daun pisang, iya Mbok? Eh Mbok? Iya iya no. Kasih medion kan godong jati karo godong gedang toh, iya toh Mbok? Jadi sesuai selera. Enak sing kertas barang lho. Kertas yo enak, nek gak enak kudu. Iya. Jadi kertas iki kertas iki ngono, kertas iki saiki nopo? Gak apa yo dhisik kertas iki ala saiki. Kertas minyak. Nggih. Jadi yang itu wis bengi lho Mbok kok cek. Wis setengah 10 lho kok. Cek apa iki? Prepare buat jualan besok. Besok kulope apa, Mbak? Kulope dong telo. Karo ganteng ya, Mas. Ganteng itu lho, dong. Oh, kacang ijo lho, Lur. Cambah nek ning Jakarta iki. Kulope ganteng karo dong telo, dong telo. Payek enak, Mbak? Nek. Lauke ya kuwi tok. Kering gak enak, Mbak? Kering. Kering gak enak kering. Wis ra ngering saiki. Ngering rasa-rasane. Tomblok ngiwangi pura nek isuk, Mbok. Mau gak diwangi wae. Ngiwangi mujek iki. Malah mujek sing ngiwangi. Tomblok ngewiler piye to tomblok yo ngene golek sandang pangan kok so. Malah radi wangi. Wekti iki jadi jembian dewean lur. Bakulan yo dewean. Nek poso yo cek bakulan sampean. Poso, poso. Sering aku mbiyen sahur ning ngene Yu Suti. Napa? Nek di mantu no wae selera Jepang. Kudune nek ndek mantu. Selera. Wis tuwek kok. Gak bakul. Iya lah, kan golek toh. Dan malam ini masih masak-masak adalah chef kita adalah Mujiono. Widih, tapi gak yakin aku karo masakane. Masakane Mujiono. Kuahnya kurang, Jek. Ji. Apa? Kuahnya kurang. Wah, udah banyak nih. Kowe raja makan we. Mi bro Gus Tomblok tuh. Hai, Ron. Pengen mi we. Pengen dong, masak itu dulu. Oh, Tomblok ini ikut persaudaraan setia hati tunas muda Winongo. Mama? Wes mbok dang turu mbok istirahat. Apa yang lagi pemasak ya wes? Manuke wakeh Tom. Eh mati to? Tom, manukmu mati lho. Mati lho. Kutute wakeh. Ih. Kayak enak. Tom, manukmu mati. Ya kita berapa? Ojo lah. Enak kayak kecap. Cobain Mbok Suti kurang apa didandani Mbok Suti? Mangane wajar ya? Mau bersama iki belum kok. Bersama. Kita harus bersama yo. Yo ora oleh piring. Oleh. Kale. Saino. Saino Mbok Suti ne. Wis wajar opo enake. Wes. Dicoba sih Mbok di review. Masakan BW soale. Wih de. Ki kulo paling go dagangan sesuk lho. Wes. Edi. Wis, kuwi ra enak tapi.
Ini mie apa jenenge? To. Mie burung dara. Ini nah. Mie burung dara. Ekor. Ekor mie. Neng di makane kita. Oh no. Rupa aja. Mane neng lasiane ne? Yo yo iki jenenge wong Cilor. Rukun iki ngene iki lho. Makan bersama. Masa rukun? Wong rukun ini batu ya. Ini udah punya. Halo, kita mau coba masakan kita seruput dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasin. Iki susah ra duwe tripod yo ngene iki lho. Duwe tripod. Engko tuku sok ben. Di makan dulu yo. Kok itu udah lagi lho. Dipangan aja meneng. Kong. Wah, iki cek ape. Kuwi ra enak iki salahe, ya toh? Ngelmu toh? Ngilere ketes yo, malah sedep yo to. Ngiler ketes malah sedep. Ora apa-apa iki. Vitamin. Vitamin lho. Bismillah. Guys. Kebune, guys. Nah. Itu di video. Video nang sing akeh. Wasin, Mbak. Kasine no. Heeh. Asin ya berarti jelek rabi kok. Ora apa-apa. Ayo ning das ngeluwi. Jelek rabi kok. Wasin banget lor, rasanya uyah tok. Tapi kebersamaan ini yang membuat nikmat. Jadi gitu? Malah jadi segar. Jadi segar ini kebersamaan lo. Soal mana nih Tom bisa nyenang nau nih. Lambinnya naik kipas ya. Yor rasanya. Yar yes, lor. Mantap. Mangan mie malam-malam lur. Di info lomba demi uwasen lho. Gini lur. Be. Lak mangan mie iki mergo apa? Lihat cuacanya dulu. Cuacanya soalnya dingin lur. Jadi mangane yo mie godhog lur. Cowok cocok ya. Cocok. Cara enak jamure biyo. Iya ya. Iki kulit iki. Wis gak usah marai. Ya memang bener-bener mahal. Langsung dapat jamur, langsung dimasak. Masak. Jamur kentalan bendino masak. Ben. Nah, aku udah mulai ya, Mar. Wong. Mulai apa iman masak jamur sak. Allah. Kuwate cacang golek kabeh no. Golek kabeh. Terus dimasak bareng-bareng. Iya. Wajan pek kumedi. Ger. Tapi uwasin ya. Pak Lurah di rumah sakit loh jadi lo. Kamu? Pak Lurah. Duh, ngapa? Darah tinggi. Duh. Lur minta doanya buat Pak Lurah Desa Kenongrejo ya lur. Semoga cepat diberi kesehatan. Amin. Mau? Ini kapan lo? Rabu. Ini sih nggak? Darah tinggi. Wow. Oke lo, terima kasih sudah menonton vlog ini. Jangan lupa terus support vlog-vlog Desa Kenongrejo di bawah asuhan PT Nopek Nevan Group. Matur suwun, jangan di skip iklannya biar ada duitnya. WD Mbak Suti. Eh Mbak Suti, Mbak Mas Tomblok. Ya Mbak Tomblok. Budrek dok, mboten. Duwe anak Mas Tomblok. Budrek. Budrek lo toh. Budrek ya, Mbak. Sing sabar, Mbak, Mbak. Karena kita blok det nyengok. Dia tau. Diturai iki. Budrek. Aku sing asli yo. Ya budrek tapi nyantel. Oke lur, dadah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayu hai, Mbak. Nikmat. Saiji. Bisa pisan no, sak rombok Suti. Bisa pisan wes.